Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wahin. Yang mulia para ulama, para kiai, segenap pengurus majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan napa niki Kanor, Bapak Camat beserta Kapolsek Pak Dan Ramil, ibu-ibu muslimat, wabil khusus Ibu Bupati kita, Ibu Dr. Hajah Ana Muawana, nggih sedanten mawon ingkang hadir, ingkang kula mulyakaken, nggih kula yakin sing rawuh siang niki tansah dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ikan sepat, ikan gabus lebih cepat, lebih bagus. Monggo ngaji siang hari ini kita awali dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bersyukur dengan ungkapan alhamdulillahirabbil. Bersolawat Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, wonten sahabate Kanjeng Nabi yang sangat dekat beliau bernama sahabat Anas bin Malik. Sinten Bu namine Bu? Anas bin Malik. Sahabat Anas bin Malik ini sahabat yang mulai kecil dititipkan ibunya kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari sahabat Anas, aku seeling cilik digendong ibuku, malah kudunge ibuku iki ngeneki sirahku nalikane ibuku sowan Kanjeng Nabi. Ibuku matur, ya Rasulullah, aku titip anakku Anas niki sampean didik. Ya Rasulullah, aku titip anakku Anas iki sampean suwuk, sampean dongani. Akhirnya sahabat Anas niki disuwuk kali Kanjeng Nabi. Ngerti disuwuk nggih Bu nggih? Didoai Kanjeng Nabi. Doa yang pertama sahabat Anas ini didoakan diberi Allah panjang umur. Alhamdulillah umure sahabat Anas iki didungani Nabi sampai 103 tahun. Yok nopo nek muslimat Kanor niki tak suwuk, tak dongakno muga-muga umure sampai 200 tahun. Amin temen dah Bu. Kuat 200 tahun. Semoga-moga sing rawuh kabeh diparingi Allah panjang umur barokah. Menangi riyaya malih, menangi poso malih. Amin ya rabbal. Sahabat Anas ini
dididik Rasulullah mulai kecil. Wonten kitab tambah niku diceritakaken sahabat Anas niki diwucal Kanjeng Nabi berwudu umur 8 tahun. Dados Rasulullah niki menjadi rasul, menjadi nabi, juga menjadi seorang guru yang sangat profesional. Menjadi seorang dai, pendakwah juga sangat-sangat profesional. Makanya Kanjeng Nabi ketika melihat para sahabat badhe beto agama Islam ten negara Yaman, Rasulullah berpesan kepada para sahabat, Abu Musa, sahabat yang lain, sampean katim membawa agama Islam ke negara Yaman, tolong bawa agama Islam dengan pendekatan yang baik, dengan cara yang baik, dengan metode yang baik. Bu, agama Islam niki sae napa sowai, apik napa apik. Ajaran agama Islam itu tidak ada yang bertentangan dengan kesehatan. Ajaran agama Islam itu agama yang mengajarkan kebersihan, kesucian. Kullu mauludin yuladu alal fitrah, kita lahir dalam keadaan suci, nek iso mati yo dalam keadaan suci. Makanya muslimat fatayat sedanten tiang Islam boten nangsal mati bunuh diri. Apa Mbah Bolong eleke wong mati bunuh diri? Wong ku nek matine bunuh diri, wong nek matek kendat, wong mati kaya nguniku pasti mengeluarkan air sperma. Jadi nek wong kendat, nek wong mati bunuh kentiri. Bunuh apa? Mengeluarkan air mani atau air sperma, maka tidak akan suci dalam keadaan hadas. Maka kita tidak boleh mati bunuh. Di kapan niku ndek nganjuk enek wong bunuh diri selamat gak sido mati. Wis tuku tampar, wis digantung nanggo wite karo lemai jarak 3 meter. Lah kok tampare 10 meter. Kedawan cak gak sido bongko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Agama Islam itu agama yang baik. Agama Islam itu rahmatan lil alamin. Delon Mbah Bolong ngombe mawon diparingi 3 macam. Ini menunjukkan nek Mbah Bolong kiai Gragas. Kula dikai ngombe jahe, jahe niki seger napa saweger? Enak napa enak? Jahe niki seger, jahe iki enak, tapi nek gelasé kotor, maka jahe tidak akan terminum. Agama Islam niki api, agama Islam iki mulya, tapi cara membawanya kalau tidak baik, tidak akan ada orang yang masuk Islam. Gina pemboten Bu? Makanya wadah niki penting, karakter niki penting. Makanya Mbah Yai Khalil niki gurune Mbah Hasim, sadurunge santri diparingi Allah ilmu. Santri niki wadahe didandani dhisik, gelase diberseni dhisik. Nek bahasane wong toriko tahalli, tahalli, tajalli, bersihkan dulu gelasnya baru diisi dengan minuman yang segar. Ya Allah, wong jahe seger kok ditelek gelas sing enek umbele. Bu, nek enek jahe seger didelek gelas enek umbele ku jenenge jahe rasa napa? Jahe rasa napa? Umbel. Mangkane kula kali jenengan sedaya iki sing didandani wadahe, sing didandani niki napa? Mental kita.
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan pengarahan kepada siapa? Pengarahan kepada para sahabat gowon agama Islam nang Yaman. Semerap Yaman, Bu. Kali tidu ngowelon. Kali tidu nang ndi? Padha gak rone kula nggih gak ro. Rasulullah memberikan arahan nek gawa agama Islam bungkus dengan yang baik. Apa bungkusnya ya Rasul? Pertama, yasiro walatu asiro. Nek bawa agama Islam sampaikan yang mudah, jangan dipersulit. Agama Islam iki gampang, gak angel. Sing angel iki wonge. Salat gak iso ngadeg, angsal ambe apa? Lungguh. Salat gak iso ngadeg, gak usah iso lungguh ambe apa? Turu. Wong dosane akeh ya apa nek gelem tobat tidak ada artinya di hadapan Allah di sepuro. Agama Islam iki agama sing mudah. Karek pintere kiai ini ustate membawa agama Islam. Enek wong desa diceritani Pak Yai, besok nek wis mati mlebu alam barzah kita akan dijak jalan-jalan, kendaraan kita adalah hewan kurban. Dalan Bojonegoro iki bergelombang-gelombang. Muga Bu Ana niki saged mimpin Bojonegoro dalane tambah apik. Muga-muga diparingi Allah pertolongan oleh dana sing kata barokah. Muga-muga NU Bojonegoro semakin jaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dalan bergelombang kaya ngono iku nek mobile enak gak krasa pengumuman. Nggih Bu nggih. Dalan kaya ngono ku bergelombang nek mobile enak mboten kraos tambah kaya numpak perahu encu. Tapi dalan gak enak numpak sepeda ontel mejen bokong niki. Besok di alam barzah kita akan dijak oleh hewan. Siapa Mbak Bolong? Hewan yang kita kendarai di alam barzah adalah hewan kurban. Akhirnya nek wong desa kepingin kurban, dia mempunyai sapi satu. Sapi siji niki wau napa diaturaken Pak Yai? Pak Yai, apa? Kula nggada sapi gede setunggal damel kurban Yai. Terus sapi siji damel tiang pitu saged. Ya. Niki keluarga kula 8 Yai. Yok napa Yai sapi siji sampai natur dadi wong 8. Mosok Yai setunggale gak numpak sapi kan sakno. Jari Kiai niki wau gak iso. Gak kena dinyang, gak kena diatur, ngotar ngatur. Sapi siji ya kanggo wong 7. Nek kepingin tambah siji ya tambah wedhus siji. Ora usah kate tambah-tambah ngatur, gak kena. Anggere wong desa mau nangis, ya Allah, kiai gak iso ngatur. Ya Allah, kok ruwet sakno anakku sing siji gak iso numpak apa? Sapi. Akhirnya sowan kiai setunggale, Yai apa sapi kula gawedhe Yai badhe damel korban, tapi keluarga kula 8. Jari gak iso Yai nek gak tambah wedhus. Oh alah iso, anakmu cilik-cilik, bojomu ya cilik, sapine gedhe ngatasi. Dadi sapi siji kena gawe wong 8, cuma anakmu cilik, bojomu cilik. Nek kon katin numpak sapi sakmono gedene gak iso munggah, nek gak enek enci-enciane langsung munggah iku gak iso tiba. Mangkane gak usah angel-angel, tuku wedhus siji gawe enci-encian cukup. Eman daripada wong 8 gak numpak kabeh, ya toh? Nggih. Kiai cocok, akhirnya tuku wedhus. Halo? Halo? Iki jenenge apa Mbak Bolong? Agama Islam ini baik, penyampaiannya juga
Baik, makanya nek dakwah harus tahu tempat. Masya Allah, Indonesia ini jauh dari Mekah. Wong ngarani Makkah gak iso Mekah. Madinah dadi apa? Saking adohe wong Makkah kono iku maca selawatan ro artine, awake dhewe gak ro. Mbak ibu-ibu mau mbak-mbak maca iku mau nggo ndukur gayahe kaya paham-paham, asli gak ro artine iku mau. Allahumma sholli ala Muhammad. Walaupun maca selawat gak ro artine tetep oleh ganjaran pengumuman. Nggih napa mboten? Maca selawat, dzikir, pengajian, salat. Dilon wong sakmene kae ribuan yang hadir, nyun sewu, gak enek tukaran, gak enek tawuran, entene dzikir. Jajal ndek kene wau orkes. Sing nyanyi roki cekak. Apa maneh bokonge enek tulisane sasaan geger niki mangke. Halo, halo, ibu-ibu, agama Islam ini Indonesia jauh dari Makkah. Mangane para wali, para ulama membawa agama iki hati-hati, ojo sampai dilepeh ambek wong Jawa. Sakjane poso Ramadan itu ya wis poso ngono tok, gak oleh rasan-rasan, gak oleh berbuat elek, wayahe sahur, buka. Tapi wali-wali, ulama-ulama mendeleh poso, meletakkan Ramadan di Indonesia sangat mulia. Diloken bungkusi Ramadan sadurunge poso, Bojonegoro diadakno acara megengan. Enten napa mboten ten Bojonegoro iki megengan? Enten napa mboten? Kula ndek kapan ceramah nanggone daerah Karang niku, daerah Jawa Tengah, Masya Allah nggih wonten megengan. Kula ndek kapan ceramah ten Rembang, iya megengan. Nembe mawon ten Jember, iya megengan. Jadi megengan iki dimanapun ada. Iki apa Mbak Bolong bungkusi poso menyambut Ramadan berseni mana kuburane bapake diparani. Ndak mungkin nyembah bapake eling nek besok kate mati kaya bapake. Diberseni kuburane bapake, aja nang kuburane wali tok, kuburane bapake gak tau diparani. Halo. Halo. Sampeyan tepuk tangan sapa lah ngono? Tepuk tangan nang awake dhewe nggih. Kuburane wali diparani sampai diewangi utang-utang. Kuburane bapakne dhewe gak tau diparani. Astagfirullah. Astagfirullah. Padha apike tapi jangan melupakan orang. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga sing bangun masjid niki sampun sedo diberi Allah bahagia di alam barzahnya. Sing babat desa iki diparingi Allah taman surganya. Allahumma man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Jadi bersyukur diadakno megengan. Arek cilik-cilik gak patek seneng poso, akhirnya apa? Dikei seneng-seneng pujian. Nawai tau sau manggoden meriah napa mboten posoan? Meriah napa mboten? Apa artinya Mbak Bolong? Itu bungkusnya dakwah, jadi diterima poso. Ngono ku arek cili-cili nek traweh dikeki apa? Al Khalifatul Ula Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi. Ngono ku ya gak traweh turu maneh arek-arek. Warek cili-cili nek bengi delok jam 2 nggawa tabuhan sahur. Lho kaene nek kanggo Indonesia ngene iki. Sahur sak karepmu ora sahur.
Meriah. Ini adanya hanya di Indo. Nih bojone Allah subhanallah. Engko nek wis riyaya diloken salat Idul Fitri takbiran. Semuanya merayakan hari. Omahe diecet klambine, sepeda montore, sandale, gelange. Saking hebati ulama sampean karo Mbah Bolong biyen ganti klambi anyar pendak apa? Iki hebat kiai-kiai. Saking murai klambi biyen encene melarat bengi dituku esuk benike protol. Pokoke hari raya iki gak enek nek gak kaya Indo. Sing lunga ndek Sumatera, Mule, Bojonegoro, Kalimantan. Wes cerita pamer salaman. Wah wong wedok-wedok ku nek riyaya klambine dipamerno ngalor ngidul. Gelange didudunno ngetan. Gurung riyayane wis selfie dhisik cerat mbok. Itu apa Mbah Bolong? Iku kiai bungkus riyaya, bungkus poso dengan indahnya. Gak ada neka Indonesia. Malaysia sekarang niru Indonesia. Ini apa Mbah Bolong? Serta regine Kanjeng Nabi dipakai oleh para ulama. Ibaratnya tawon. Tawon itu ning joko kembang tidak pernah merusak sing jenenge kembang. Semakin indah kembang itu. Tawon iku yang duwe entup tapi gak ngentup kaya kala jengking. Kala jengking ku ngawur gak peduli rondo nggo boto dientup kaya kala jengking. Indah napa mboten tawon? Indah napa mboten para wali? Mangane sampeyan dilok dakwahe wong kaya Gus Dur ngene kok santai pelan. Omongane guyon tapi yo mantep. Gus Dur niku mboten gila pangkat. Wong biyen dadi presiden ya gak jaluk diunggah-unggahno dhewe, dipeksa-peksa dhewe, gak cocok diplorot-plorot dhewe. Gus Dur didunno dadi presiden ya gak ngamuk bapak pepeken. Wong presidene digawe geger, rapisen gak pateken Gus Dur. Cara Gus Dur ngamuk arek banser dikerahno budal kabeh tapi mo lapo dadi presiden kok ngoyo. Sampeyan dilok dadi lurah entek akeh. Gus Dur gak bandho blas. Saiki munggah pangkate nyogok rono sing disogol kok gak dobol masalah. Halo. Gus Dur masalah presiden PPN gak tak rebut tapi nek kono taate Pancasila tak bacok kowe. Jos napa mboten Gus Dur? Mangane kuburane Gus Dur gak tau sepi, pejuang sejati, pahlawan sejati. Ngene iki nek dina Minggu rame, kotak amale tok jole 200 juta per wulan. Per tahun nek dihitung wong kuwaron kotak amale Gus Dur oleh 2 miliar. Jadi mohon maaf Gus Dur bondo geletak tok nekano 2 miliar Mas. Salatullah ala toha salatullah ala yasin. Allahumma sholli ala Muhammad. Cuma nyun sewu bolo-bolo NU ya awakku dewi tak tuturi. Ojo kadang-kadang kita jangan hanya mementingkan bungkus. Kadang masyarakat kita ini menting no bungkus lali apane. Durung riyaya megengan. Loh mbok nang kuburan tahlilan tapi gak poso nek Ramadan. Enten apa mboten?
sungkan aku rek takok. Omahe diecet klambine silaturahmi ngalor tapi gak poso. Ene tak gak wong ngene iku. Sembayang riyaya kramas tapi gak wudu. Enten apa badan? Sembayang riyaya tapi gak sembayang subuh. Enek tagak. Iku apa babolong? Mentingno bungkusi tapi lali apane? Pengumuman, wong nek lali sini ku nyuwun sewu, isini sini. Wong sing penting iku apane? Masya Allah, wong gak poso kok esok melok. Wong gak nandur kok esok njaluk. Wong gak melok ujian kok njaluk. Lulus kan gak lucu. Jare Habib Umar, wong nek gak poso kok melok riyaya iku padha karo wong gawe sabuk tapi gak celonoan. Terus sing tok sabuke apamu? Apa ana babolong wong sabukan tapi gak celonoan? Enten jaran. Jaran iki sabukan tapi mangkane kok ana wong gak poso melek riyaya berarti kaya lah aku gak melek-melek sampeyan sing ngomong. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, intine adalah halal. Onone halal bihalal juga hanya di Indo. Ciri khas negara Indo. Kata halal bihalal ini bersumber dari Mbah Yai Wahab Tambak Beras. Dimintai pertimbangan kali Bung Karno sampai sekarang awet halal bihalal. Esensi daripada halal bihalal adalah manusia tidak akan bisa diterima Allah sebelum manusia itu urusannya beres antar manusia. Ayo Bu, ado-ado teko griya rombongan rene, muga-muga besok awake dhewe mati ora duwe sangkutan utang. Muga-muga awake dhewe mati gak duwe elek karo kanca, gak duwe elek karo dulur. Beres urusane kabeh. Allahumma. Sebentar lagi kan wong Indonesia kaji nggih Bu. Insyaallah ibu-ibu sing dereng tindak kula dongaken saged tindak. Nggone esuk lunga kaji, mulai dipanggil Umi Hajah. Masyaallah. Ten pundi Bu Hajah, mipe karak gak masalah. Bapak-bapak sing jaler tak dongakno muga-muga tindak haji. Ngonek wis mari haji dipanggil Abah, masyaallah. Bah Rono, Bah Rene, Bah. Muga saged tindak haji nggih. Allahumma amin ya rabbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Esensi daripada halal bihalal niku napa Mbah Bolong? Awake dhewe iki bebas urusan dengan manusia. Wong lunga kaji diloken Bu, senenge bukan karu-karuan. Surate beres, kesehatane, sangune sing ditinggal. Wong nek wis beres kabeh ngene kok budal teko omah diadani karo Pak Yai, diterno pirang-pirang mobil. Tutuk pendopo dibudalno karo bupati seret, ngono numpak bis dada-dada nang dulur koyo Raja Salman. Seneng napa saweneng. Numpak pesawat dipapak pramugari. Selamat pagi, assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Minumnya apa? Susu. Wah, enak. Pramugari ku ayu-ayu Bu, bodine langsing-langsing, gak kaya jenengan kaya rengkek lemu ngono gak. Ngene ku wong Bojonegoro Kanor mudhun teko pesawat langsung selfie Bu ngarepe masjid. Ceret mlebu masjid, ceret metu masjid ngarepe Ka'bah, mangan gembul wong Arab.
Dadi kaji ku isine crat. Jare anake lu bapak rek crat. Lali nek kaji dodol sawetane om. Muga-muga bapak-bapak, ibu-ibu sing gurung kaji dikajeno anake. Diumrohno putune. Alhamdulillah tahun 2015 kemarin nenekku saya umrohkan. Plus nggih duit kula ceramah-ceramah ngeten iki. Tidak hanya itu, saya berangkatkan haji dari nenek saya itu umur 86, haji sa umroh setahun 2 kali. Aku kabeh sing bayari. Jos napa jos? Cuma mari budal sawai boto 200 tak saut sret, tak tanda tangani mbak gantian sawai tak pek. Jos napa mboten? Yang ini ki putu sing cerdas masalah. Tak dungano oleh mantu sing pinter sampean bu, ngumrohno sampean. Wong lunga kaji kene urusane beres, kesehatane beres, tidak ada susahnya. Besone awake dhewe mati ya ngono. Masyaallah utangi beres karo bojo, karo tangga, karo kanca. Wong nek beres-beres kabeh besok matine kaya wong kaji di alam barzah mek dada tok dolin-dolin tok. Tapi naudzubillah min dalik, enek wong kaji kok kesehatane gak lulus, tidak akan berangkat. Kancaku kena penyakit ginjal, tidak boleh berangkat. Engko pesawat tambah ginjal-ginjal. Kancaku dalam keadaan hamil juga tidak boleh berangkat. Ternyata apa? Wong nek kakean masalah tidak akan bisa berangkat. Besok nek aku karo sampean mati gak beres urusane, tidak akan dijumpai Allah. Setunggal saat Kanjeng Nabi lenggah-lenggah ten pintu kota Madinah. Lah kok Kanjeng Nabi mirsani enek sahabat membawa jenazah. La ilaha illallah Muhammadur. Mecara Bojonegoro tumpakane ruda papat Allah jujukane tanpa bantal. Kanjeng Nabi matur, "Hei, wong sing tok gotong ki duwe utang apa ora?" Kagungan ya Rasul, sing mati ki duwe utang 5 dirham. Lunasono dhisik, beresi hutangnya. Nek gak tok beresi, aku tidak mau menyolati. Ya Allah. Nafsul mukmini mu'allaqatun bidainihi hatta yugdo anhu. Nyawane wong mukmin nek metu teko jasate, nek utange gurung beres, hati-hati gak diterima Allah. Padahal sing rawuh kabeh iki titikake mesti duwe. Lambi riyaya wae. Sutil ae. Sepeda motor. Apa sing gak kredit? Muga-muga sing rawuh kabeh saged nglunasi utange. Muga-muga ndak duwe utang. Allahumma. Ibu-ibu, ternyata apa? Kanjeng Nabi membereskan utangi sing mati dikongkon mareni. Mangkane wong NU Wakmudin nek katim berangkatno wong mati mesti beresi utang. Iku niru Nabi, bukan bid'ah. Wakmudin nek katim berangkatno wong mati, derek-derek sing mati ki nek diutang diikhlasno nggih. Dari tonggone seden 30 juta dengkulmu ada yang kelas 6. Ngeden. Matur suwun sampean ngeklasno, nek gak diikhlasno tolong nang anake beresi utangnya.
Man asnaitum alaihi khairan wajabat lahul jannah. Wong mati nek disekseni api wajib mlebu surga. Mangane Wak Mudin iki ngadakno penyaksian. Derek-derek sing mati niki sae napa awon? Encene wong takziah, wong nyelawat iki tujuane gotong. Takziah iku artine gotong, mikul, mangane aja muni awon, muni ya sae. Rondo sing ditinggal mati ya ngono. Sabar yu, sampean ditinggal mati aku ya rondo kok yu. Halo? Halo? Takziah iku artine gotong, takziah iku artine mikul, sing ditinggal cek gak susah. Mangkane wong Bojonegoro nek takziah nggawa beras iki, Bu. Diadai ember, padahal gelas berase mek titik ngene gayahe gradak gak masalah. Ngono lha kok sing mati mau duwe bojo, bojone nangis. Anake takok, "Lapo Bu kok nangis?" "Bapakmu mati oleh beras mek titik." Dengkulmu kuno. Matek kok golek beras yang gede buwuan ta ya apa? Halo? Muga sing rawuh kabeh iki utange beres. Lah kok gak suwe malaikat Jibril rawuh, "Ya Rasul, apa?" Sampeyan tekon di Jibril, kula wau diutus Allah nglunasi utange mayit niku wau. Lho. Mayit iku mau duwe utang 5 dirham dilunasi Allah. Nggih, gara-gara apa? Gara-gara mayit iku sering maca surat Al-Ikhlas. Wong nek sering maca surat Al-Ikhlas di akhirat utange dibantu Allah diberesi. Pengane wong Bojonegoro sing rumangsa utange akeh, sing akeh maca surat Al-Ikhlas. Allahu akbar. Lapo dik menenge cangkemmu cak gawe nyaur utange ya Allah ya. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong besok nek mati salahe akeh, dosane akeh, iku besok nasibe masyaallah susah di akhirat. Ibu-ibu winginane pun merayakan hari raya napa dereng? Wong nglaksanana riyaya ku kan gak kabeh seneng to, Bu. Yauma yunfakhu fis-suri fatatuna afwaja. Wong besok tangi teko kubur kaya riyaya, ana sing seneng, enek sing sumpek. Sing seneng numpak mobil karo bojone takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sing wedok jawab, la ilaha illallah wallahu akbar. Wis mobile apik, bojone ayu, mari keramas pisan. Wah. Riyayan nggawa anake ganteng petuk kancane dipamerno, "Iki mobilku, iki anakku, iki mobilku ore riyaya." Ana maneh riyaya wong kantor gak duwe mobil, sepeda motor nyar tapi durung lunas. Kredit. Anake papat dicentel lo kabeh. Ore riyaya padha. Sepeda motorku kredit, aku ya durung lunas. Seneng napa saweneng? Enek maneh riyaya gak numpak sepeda motor, sepeda ontel kriyek. Kene gak sing wedok lowemu digonceng ngono. Sing wedok takok, "Abot aja?" "Gak." "Temen aja?" "Gak." "Ya iki sepeda ontel rasa Supra." "Iya." Riyaya seneng ngontel sepeda motor mobil, tapi dilon enek wong riyaya susah. Riyaya nggo jero rumah, riyaya nggo jero lebeti rumah. Anake nunggoki mecucu ae. Pegelan nduk kon nunggu ibu. Ya sampe nek budal nang budal. Kakekmu budal nang ndi? Enek maneh riyaya sing paling susah sapa Mbak Bolong? Riyaya nggo jero penjara. Bu. Mbak Bolong karo sampean besok gak usah khawatir, surga. Allahumma awake dhewe iki rata-rata pasti akan kembali ke surga, pokoknya Islam.
Cuma balike nang surga iki gak padha. Ana sing langsung mlebu surga, enek sing ditakoni, enek sing disiksa barang. Padha-padha mlebu rumah sakit kelasé gak padha, enek sing kelas larang, enek AC-ne, kelas larang, enek TV-ne, kelas murah. Ya kaya ngono iku. Pak dokter aku lara, ya wis aja ngomong ae. Halo? Halo? Besok awake dhewe mati gak padha kelase, enek sing langsung mlebu surga. Sing langsung mlebu surga iku sapa Mbah Bolong? Nek dilarani dulure, tanggane gak tau mangkel dilek tok nggo dodo. Sampe nek difitnah ya apa seneng napa sumpek? Jare tanggamu muslimat iku nek rewang akas, ya yu tapi nyolongan mie arek iku. Mangkane rambutnya kaya mie ngepir-ngepir. Ana maneh muslimat iku ngamukan, astagfirullah. Wong tahlilan mawon masyaallah dikeki berkat titik jajan titik gremeng. Wong karek mangan tok esuk ngrasani lho dilon segone lho tawitik. Dudune akeh sego esuk nglangi ngalor ngidul. Ya bener iwak daging yuk tapi tawi tipis-tipis cek landepe masa. Ya nek gane bukaci, kuwi nek bukaci mukidin ngene iku. Mari yasinan sandale ilang ngono ngamuk sapa sing nyolong sandalku tak dungano petung turun sikile pincang kabeh ya Allah. Wong kaya ngene iki besok mlebu surga Bu tapi keri. Halo? Halo? Jare Kanjeng Nabi besok wong tangi teko kubur ana sing gak duwe sikil, ana sing gak duwe apa tangan. Sapa Mbah Bolong? Wong sing elek karo tanggane. Wong sing gak apik karo sapa? Wong sing gak apik karo sapa? Enten apa mboten wong wedok karo kono apik tapi karo tanggane dhewe gak apik. Astagfirullahaladzim. Sahabat Abu Hurairah pernah bertanya, "Ya Rasul, apa? Inna fulanata sak temene nek wong wedok takumul laila wong wedok iku nek awan, nek wong wedok iku nek bengi tahajud." Tadi lho ibu-ibu potongane ahli tahajud, jamine rada ngantuk ahli tahajud iki, Pak. Wa tasumun nahara nek awan poso, tak dilon-dilon wong kaner jarang sing lemu Pak, guru-guru ahli poso diet. Watasodakolan ahli berso. Ibu-ibu wingi riyaya maratuwane tukono gelang napa karet bentul maratuwane. Ana wong wedok jare sahabat Abu Hurairah nek bengi tahajud nek awan duwe titik berso. Ngene iki acara pengajian sampeyan gedene sing akeh muslimat apa muslimin? Muslimat apa MWC? Kalah karo muslimat. Kene ku muslimat nek ziarah kota ya akeh sing leboni jajal, pengurus MWC lah gak sing leboni palas. Tangane duwe kena ibu-ibu lho rupa. Ngene iki ibu-ibu muslimat disangone bapakne 100.000 mulai dadi keset, dadi odol, dadi bakso, dadi payung. Kene mboten Bu? Jajal wong lanang kaya ana 100.000 dadi apa? Loh kak ya jos ibu-ibu. Jos nama ibu? Jos nama badan? Allahumma sholli ala Muhammad. Aku tak ndonga apa mung cilik ibu. Muga-muga sampean dadi wong wedok sing sholihah. Allahumma Sayyidina Anas bin Malik nek ndonga gak tau lepas ndonga sapu jagat. Pokoknya nek dijaluki donga ya siku wae. Rabbana fid dunya wa fil wa qina
Mbak Bolong ado-ado tekan Jombang jaluk nang Allah. Muga-muga muslimat, muga-muga fatayat, muga-muga majelis maskan Najrul Utama sing rawuh kabeh iki muga-muga nggo donya hasanah. Ten akhirat hasanah. Muga-muga sing rawuh kabeh slamet tekan neraka. Allahumma ya Rabbal Rabbana atina fid dunya hasanah iki ana sing nafsiri wong lanang ku nek hasanah tandane duwe bojo sing sholihah jare Sayyidina Ali. Berarti wong wedok sing hasanah ya wong wedok sing sholihah. Wong wedok sing sholihah iki enek papat sing mimpin ibu-ibu besok nggawa gendera mlebu surga. Pengin semerap napa mboten? Ibu arep ngaji jam piro? Jam 4 ta engko? Ya dosa kabeh durung duhuran. Bu. Sapa wong wedok Mbak Bolong papat sing sholihah mimpin mlebu surga? Siji Siti Khadijah. Siti Khadijah iki wong wedok sing keramat, wong wedok sing sholihah, wong wedok sing mimpin mlebu surga. Nggawa pertama gendera surga ya Siti Khadijah. Siti Khadijah kaapiane akeh tapi sing paling menonjol siji Siti Khadijah iki wong wedok sawoge kaya raya tapi sugene gawe ngurip-ngurip agama. Aku tak ndonga temenan Bu sampe namine muga-muga muslimat kene sugih-sugih kabeh. Patayati ya sugih-sugih kabeh. Gawe nguripi agama. Allahumma Masya Allah wong wedok sugih ku apik pol. Ini nek sing sugih gratisno kancane, sugih ngrumok ngumrohno dulure, sugih. Nek gak duwe apa gawe budal. Ngene iki pengajian salone enak, ngene iki bondo, kadang fatayat muslimat jagakno sumbangan ngak-nguk. Tepuk tangan untuk fatayat muslimat. Oleh urunan gara titik Allah nulung. Muga-muga mari terus ditulung karo Allah. Bijahin Nabi Muhammad pabi karomati Mbah Hasim. Allahumma kula niki diparingi Allah kemuliaan siji oleh karomai Gus Dur gitu aja kok repot. Alhamdulillah urus aku gak enek sing ruwet oleh karomai Gus Dur. Muga-muga gak kanggo Mbak Bolong tok, tak kekno kabeh sama kabeh iki. Muga-muga oleh keramate Gus Dur gak nemokno repot. Allahumma amin ya rabbal. Ibu-ibu sama nek duwe anak lanang jodohno arek wedok sugih kaya Siti Khadijah. Mbak Bolong iso ceramah mobil api iku ya gak lepas teko warisane maratuh. Halo sampean gawe omah gawe jeding wis disumbangane mara. Mangane tak dongakno fatayate sugih muslimate sugih tapi siji gawe ngurip-ngurip agama. Pesene Mbak Bolong aja pisan-pisan sampean duwe anak lanang ngapal Quran kitab ping lontok mondoke taunan rabi oleh arek sugih medhit bongko anak sampean. Ana arek lanang ngapal Quran kitab ping lontok rabekno arek wedok sugih gak ngerti agama medhit ajur mondoke anak iku. Arek wedok ku nek medhit gak ngerti agama sing lanang diduding mbek sing wedok kon ben rabi aku nggawa apa sing lanang komang dadi sing lanang sing rasane ben bengi megap-megap iku apa lah. Rusak napa rusak makane muslimat fatayat nek iso dadi wong sugih gak apa-apa pokoke kaya Siti sugih digawe ngurip-ngurip intine duwe niat Bu. Sugih iku sampeyan tak kei ilmu pesugihan niat dhisik
Dilon wong kanor gak patek sugih, omahe elek, tapi nek niat riyaya jajane lah akeh. Ngombene marimas, marijan, marjan, yukjan wakeh anjene niat. Sampeyan dilok wong kanor sugih tapi nek gak niat riyaya, hal-hal paling banter roti goblek mangkak-mangkak. Banyu putih aku wae dadi ngombene dayoke ya banyu putih akhire ngoyang. Halo. Wong sugih gak krana duwe akeh tok, Bu, krana niat. Mbak Bolong tas iki ziarah nanggone Bangkal Madura, petuk santri kula dodol tahu. Jamaah kula dodol tahu. Lu Mbak Bolong, lu tahu. Lah kok jamaah dodol tahu wong petuk kula nggawa tahu pirang-pirang kresek. Niki Mbah Yai sampean damel sangu ziarah. Dodol tahu, solet melarat tapi iso ngekeki aku tahu apa gak sugih ngono. Jajal saiki Mbak Bolong mali ceramah oleh amplop sak isine akeh, petuk wong dodol tahu apa amplop tak kene wong dodol tahu. Sugih ndi Mbak Bolong kare wong dodol tahu. Dodol tahu. Mangane aku nek didayai muslimat ngene seweneng mesti nggawa gula, nggawa mie, nggawa apa. Wong lanang nang nggonku mesti ngeteno rokok ku tanpa disedoti ae Mas. Nomor loro, wong wedok sing solihah sing mimpin sampean jenenge Siti Fatimah. Siti Fatimah, ayo ya gelem. Siti Fatimah, ya. Siti Fatimah iki solihah, ayu, tata krama, aurate dijaga. Saking hebate Siti Fatimah ayu sampai Abu Bakar nglamar Kanjeng Nabi, Fatimah tak rabine dhewe aja. Sayyidina Umar, Kanjeng Nabi, Fatimah tak peke aja. Sayyidina Utsman gawa dhuwit pirang-pirang kontainer, gawa mobil Alfa cara saiki. Kanjeng Nabi, Fatimah tak peke, Kanjeng Nabi njukuk lemah. Lho, lemah dadi emas, lapo golek mantu sugih. Akhirnya Sayyidina Ali sing melarat mara nang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, Fatimah tak peke, kowe duwe apa Ali? Kula gadah klambi gawe perang, kula gadah pedang gawe perang, kula gadah unta, nek tok dol kabeh lak gawe iso perang kon. Sik tak takonane Fatimah gelem gak karo sampean? Fatimah kowe dilamar Ali. Lah kok Fatimah gak jawab iya, cukup diam. Pengumuman arek fatayat, sampai nek dilamar wong lanang kok cocok, gak usah kadek muni ya, cukup diam. Asukutu utawi meneng iku ya dulu ala arek perawan iku nek dijaluk meneng berarti apa? Siji karo rondo. Rondo iku nek ditakokno harus jelas. Rondo kanor kon dirabi bolong, moh arek cilik ngono kok. Lah ngono. Nek rondo harus jelas, nek perawan gak usah kadek muni, cukup diam. Ini sering tak ceramah ten TV, ten radio, kulo ceramah apa? Nek iso, nek nyunat no anake, ngawin no anake, ojo malam Idul Adha. Ayo saiki nek mantu nyunat no malam riyaya gede, mikir buwuan, apa mikir takbiran? Buwuan. Salon iki salon takbiran apa jaran goyang? Astagfirullah. Arek fatayat je produktif gawe anak, nek gawe anak ojo malam takbiran, engko anakmu dadi pembunuh. Tak ngreken, getno ae. Ning Jombang ku ana pondoke arek gendeng, enek arek Surabaya gendeng disuwukno gak tambah waras tapi tambah apa? Gendeng. Ternyata arek gendeng iki lapo gak waras-waras. Emak nih cerita gawene anak iki sebabnya gendeng, sebabnya gawene pas Ramadan awan-awan. Halo Bu, wong wedok sing mimpi lebu surga nomor loro sapa? Siti Fatimah iki ayu, solihah, putri Nabi. Hebate apa? Gak kemening. Ngerti gak kemening? Gak kemayu.
Saiki anak ibu RT ae pekiti. Iya. Halo. Anake guru TP iki ae kaya kemening. Lah ini anake Bu Nyai. Siti Fatimah putri Nabi klambine bolong ditambal. Dewi klambine bedah didondomi. Makanya Siti Fatimah sabar duwe anak Hasan Husain karomah kaya uniku. Melarat tapi nerimo keadaan bahagia Siti Fatimah. Nomor 3 wong wedok sing mimpin surga Bunda Maryam. Bunda Maryam perawan ting-ting tapi bobot tanpa suami. Jajal ndek kanor ana arek ayu hamil gane bojone geger apa gaweger. Lek gak digarap bapake dhewe ya ngono kok. Ngono iku sing Bunda Maryam gak marah ikhlas akhirnya dikai Allah pahala anak jenenge Nabi Isa. Apa wong wedok nek keping mlebu surga dadi wong wedok sing iso jaga harga. Ya Allah dikei ayu kok didol 80 juta. Enak bondo mangap-mangap tok. Sing nomor 4 Asia bojone Firaun. Diajar Firaun disiksa Firaun tetep la ilaha. Coba saiki arek-arek dilokon, arek cilik ini Islam sanawiyahe, aliyahe, kuliahe. Lah kok lulus kuliah pacaran karo arek gak Islam, lepas Islami enten apa mboten? Kok TV kono arek ayu dilamar duda soge pindah agama murtad tok Bu. Karena tidak konsisten dengan la ilaha Muhammadur. Pun balik nang gone critane Babolong. Papat abure tako ana wong wedok nek bengi tahajud, nek awan poso, nek duwe dhuwit sedekah, tapi siji ya Rasul watu di nan nglarani sapa wong wedok jironaha ing tanggane wong wedok bilisaniha dengan lesannya. Sembayangi sunah api, poso sunai api, sedekah sunai api, tapi lambene senengane nglarani. Apa jawaban Rasulullah? La khaira fiha. Ora enek api iblis wong kaya nguniku. Halo. Sing paling akhir, wong sing akeh omonge wong lanang apa wong wedok? Wong lanang nggih, Bu. Wong wedok? Nek ana wong lanang akeh omonge berarti lambene lambe wek. Halo. Nabi Adam diciptakno Allah, sing gak seneng Adam jenenge sapa, Bu? Sing mangkel karo Nabi Adam jenenge sapa? Iblis. Iblis iku mangkel dendam sampai saiki dikai Allah keputusan gak gelem ngreken kaya ngono lho kurang ajari iblis. Iblis iku dikai hukum karo Allah jika nrimakno apa maneh iblis kena keputusan MK tambah gak ngreken iblis iku. Iblis mangkel karo Nabi Adam akhirnya apa? Iblis iki mudhun nggo donya. Pertama kali sing diduni iblis iku iwak di laut. Iwak di laut diomongi karo iblis, "Hei iwak, rungokno iwak sak laut. Mari kene menungso jenenge Adam, iku senengane berburu ikan, mangane iwak di laut menik dipateni kabeh karo Adam. Wong iku kurang ajar bangsat." Iblis ngekei berita ngono. Ngono iku iwak percaya mantuk-mantuk. Akhire iwak growegeten karo Nabi Adam gara-gara berita hoa iblis. Gusti Allah growegeten iwak kakean cocot, akhirnya ilate iwak dijabut karo Allah. Makanya saiki dilon iwak di laut mesti gak duwe ilat, kakean cocot iku ben iwak masyaallah. Halo. Halo. Oh. Saiki dilon arek cilik-cilik, arek TK muslimat diling-eling. Nek arek cilik takok kadang-kadang, "Bu, lapo?" Sing ceramah kok Mbah Bolong kok gak Mbah Buntu. Arek cilik kudu takok aneh-aneh. Kadang-kadang arek cilik takok, "Nak, Bu, lapo?" Wong salaman kok mencium tangannya bapak tangan kanan, kok dengan hidung apa ceritanya? Nabi Adam diciptakan Allah
wis dadi Nabi Adam, nurnya Nabi Muhammad itu yang datang kepada Nabi Adam pertama kali nempleki di tangan kanannya Nabi Adam. Mangane tangan sing barokah iki tangan tengen iki ini pusate barokah. Tangan tengen sing barokah iki dicecep karo anak sampean, bapak, cup, pak guru, cup, disedot karo irung, mangane keluar barokah. Ngene iki nek gak ngaji kadang-kadang arek TK ngembung tangane bapak gawe pipi. Enten apa mboten? Sing bener ndamel napa? Irung. Ibu-ibu nek ngembung tangane bapak ndamel irung napa pipi? Tak gak tau ngembung. Muga-muga sing rawuh kabeh diparingi Allah bebas utang, bebas hakul adam. Muga-muga dadi wong wedok sing sholihah. Pun jam 1 mangke gak salat zuhur dosa kabeh. Sak menten mawon. Muga-muga manfaat barokah. Rabbi fa'na wa mu'afatim Rabbi fang wa mu'afatim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir dunubi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina, khususan masyayikh Nahdlatul Ulama, masyayikh ingkang memperjuangkan wonten Bojonegoro, ahli kubur sing bangun masjid niki ya Allah, ahli kubur sing rawuh kabeh Allah, ampuni beliau di alam barzahnya, beri taman surgamu ya Allah, selamatkan dari siksamu ya Allah. Semoga yang hadir ini memperjuangkan agamamu ya Allah, selalu kau tuntun dengan hidayahmu ya Allah, selalu kau beri kekayaan dengan taufikmu ya Allah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Apapun yang kau berikan pada yang hadir niki ya Allah, berikanlah menjadi pemberian yang barokah. Apa-apa nih barokah, nopo-nopo nih barokah, sedanten hajati hasil barokah, sedanten kemauan ya hasil barokah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mpun supi berkati bento mantuk nggih. Ngapunten lahir batin, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.